Akhir-akhir iki aku kok kelingan Dewi tuweros sih, Bu. Ya gini. Rasane kok sik cuwepet ya, Bu. Reti-reti jebule umur Dewi wis 8 sasi nduk, Bu. Oh iya kok, Nduk. Kira-kira kene kapan ya, Bu, iso ngadake tedak siten kanggo DE? Oh iya kok, Nduk. Jebul wektune wis karek sedelok. Mengko mbajal ya tak ndelok tanggalan sing apik. Nek jare wong tuwa jaman kae, tedak siten iku dianakno pas bocahe wis iso ngadeg karo rambatan. Bu, janjane kene ta, Bu? Kok dadak ana tedak siten barang? Lah ben ketok engkek ta piye ta, Bu? Ora ate, masamu ben ketok engkek entok. Wong di jaman kae gawe kenean ya makna, ana karepe. Tedak iku artine mudhun, siten iku lemah. Dadi, iki koyo ritual ya. Aku pas kae kok tau weruh ana ngedok gemblong 7 warna barang. Terus gene ya kok kudune 7 warna. Terus sak warnane iku duweni makna apa? Ngene lho, Te. Gemblong 7 werna iku nglambangke 7 dina ing seminggu. Angger wernane duwe lambang dhewe-dhewe kaya abang, wani, putih, ati sing suci, ireng pinter, kuning mulya, ijo lancar penggaweane, ungu wicaksana karo biru wong sing dhuwur derajate. 7 warna iku ya bakale dadi pralambang nang uripe Dewi, mengko bakal nemoni alangan sing kok abot tekan sing uwenteng lan DE kudu iso ngliwati alangan iku kanthi tetep. Oh, jebul sik ngono ya, Bu. Jebul maknane sik juweru. Tak kira ya mung kanggo api-apian tok, Bu. Lah terus bar ngono, bocahe jadi lebokke kurungan pitik barang ra, Bu. Janjane iki sing mare aku penasaran sik mbok, Bu. Gene ya kok kudune kurungan pitik. Lah lek kurungan manuk akeciliken no Tete, kowe iku piye ta? Kurungan pitik iku nglambangke donya panggonan anak bakal nemoni uripe. Nang jero bakal dikei tetek bengek kaya buku, patelot, duit, dolanan lan liyan-liyane. Dewi, pilihane Dewi nang salah siji barang iku bisa dipercaya dadi gambaran pilihan uripe. Nek DE milih buku mbok menawa iso dadi penulis utawa guru. Nek DE milih duit mbok menawa iso sukses ning bisnis. Dadi, iki ana kaya ramalan cilik ning kono ya, Bu. Aku kok dadi deg-degan dhewe ya, Bu. Kira-kira mengko Dewi bakal jipuk apa ya? Mbote? Tapi sing paling penting iku ora ramalane ra, Bu. Nduk, sing paling penting iku ora ramalane, tapi ajaran nang mburine, yaiku kene dadi wong ya duwe takdir dhewe-dhewe lan kene dadi wong tua ya kudu ndongakno sing apik-apik nggo anak. Nggih, Bu. Terus bar dikurung iku, bocahe jadi kapake meneh, Bu. Bar iku bocahe didusi banyu kembang setaman. Iki simbol nggo ngresiki awak ben kabeh sing mau elek-elek mau iku do ilang. Terus ben bocahe duwe jeneng sing wangi lan nggawa kabungahan kanggo wong liya. Wah, jebul sik ngono ya, Bu. Angger ritual duweni makna dhewe-dhewe. Iya no. Oh iya, Bu. Aku kok keelek siji meneh. Sing nguncalake duit recek iku lho, Bu. Aku kok kerep weruh bocah-bocah cilik do kroyokan. Iku jenenge apa ta, Bu? Iku sing paling pol-polan. Jenenge Pak Ponjen. Artine nggo bagi rejeki lan kabungahan mergo slamete anak. Iku duit recek dicampur karo beras kuning. Mogatan ya dikeki kembang karo bang gula ngono kae, terus disebar nang latar omah. Bocah-bocah karo wong-wong do kroyokan njupuk. Nanging sadurunge diuncalke ya didongani dhisik no, Teh. Oh, jebul ngono ya, Bu. Jebul tedak siten iku maknane sik murah. Tak kira ya mung kanggo rame-ramean karo engke-engkean tok. Ya sik embuh Nduk, iki mono wujud syukure kene marang Gusti Allah. Wis dikeki anugrah anak, terus ben kekarepan Dewi ora dadi wong sing medhit. Oh nggih, matur suwun nggih, Bu. Nek ngono ya tok aku wis paham, Bu. Mangke ewangi nyiapake kabeh nggih, Bu.
Iya bareng-bareng to, Nduk. Muga-muga Dewi mengko iso dadi anak sing kuat, pinter lan bekti nang wong tuane. Amin. Tradisi iki lek ora dilakoni ya eman-eman ote. Iso-iso slot suwe slot ilang. Wis gege ayo dilebarno entuk ing ngompesi kangkung. Iko lho wantae sampe umop.